Tebus dosa-dosa sebab kadang hati ku ndelok ora genah. Nah, payah selawatan diingatno ngiten iki niate duwe api. Monggo saran-saran HP dicakno lan lampune siap-siap dipadamkan sebentar. Kemudian dibujuk-bujuk karo setan, iku menawa jenenge buah khuldi Adam. Kowe nek mbok pangan, kowe iso malah kekal ning ning swarga jenenge khuldi. Khuldi ku langgeng. Pokoke digosok-gosok karo setan akhirnya purun. Akhirnya napa? Selalu Nabi Adam menika istighfar dumateng Gusti Allah. Waktu diterima tobatipun Nabi Adam niku tanggal 1 Dzulhijjah. Selalu Nabi Adam niku DP nggih. Rabbana ya Rabbana. Monggo sareng. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Sesudah Nabi Adam dan Ibu Hawa melakukan dosa tersebut, larangan, Nabi Adam selalu berdoa, Rabbana, duh Gusti kita, ya Allah, dolamna kula wis dolimi ini awakku dhewe, ampusana nggih berbuat dolim, kula nerjang larangane jenengan, wa ilam taghfir wa tarhamna, menawi panjenengan ya Allah boten purun ngapura dhumateng kula lan boten purun melasi dhateng kula lan akunana sungguh aku bakal menjadi minal khosirin, orang-orang yang merugi. Terus tinggal peristiwa 1 Dzulhijjah menika hari diterima atau dimaafkannya Nabi Adam. Mila kula panjenengan wonten ulan Dzulhijjah menika monggo kita tingkataken istighfar kula panjenengan nggih. Soalnya kula panjenengan kan sering nglampahi dosa. Kula nggih sering nglampahi dosa, jenengan nggih sering nglampahi dosa. Monggo dosa-dosa kula panjenengan wonten Allah tansah wonten mumpung wonten bulan Dzulhijjah, bulan yang istimewa, kita memperbanyak istighfar. Sing kaping kalihipun hari kedua dari bulan Dzulhijjah inggih menika diselamatkannya Nabi Yunus. Tanggal 2 bulan besar menika Nabi Yunus diselamatkan Allah dari napa? Perut ngene iwak sing raksasa, iwak hiu misalnya ngoten nggih. Terus bayangno Nabi Yunus mengalami 3 kegelapan. Peteng bengi alah dicirina gak apa-apa ya mikir kok cepat ya. Mengalami 3 kegelapan nggih. Kegelapan malam puweteng dedet. Ya zaman Nabi Yunus kan urung enek listrik to nggih. Puweteng dedet. Terus ning jero segara ya kaya petenge wis bengi-bengi ning tengah segara, kedalaman segara, peteng yang kedua. Sing peteng ketiga Nabi Yunus ning jero perute iwak hiu, iwak sing raksasa niku. Walah kaya apa rasane? Wis peteng ya. Peteng double luar biasa susah. Nah, ketika diselamatkannya Nabi Yunus menika pada bulan Dzulhijjah tanggal 2. Soalnya Nabi Yunus selalu berdoa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. Nah, iku
Jadi bulan diselamatkannya Nabi Yunus nggih wulan menika nggih kula panjenengan kedah tansah ngata-ngatake amal kesainan mumpung bulan-bulan istimewa. Salajengipun inggih menika hari ketiga. Iki kula kutip dari kitab. Hari ketiga napa peristiwa napa wonten bulan besar menika? Dikabulkannya doae Nabi Zakaria. Nabi Zakaria duwe bojo 80 tahun. Ono yang mengatakan 90 tahun, ono yang mengatakan 100 tahun lagi mempunyai buah hati. Dah nih susah ya. Aku bayangno misalnya alhamdulillah aku ya duwe anak misalnya. Cara dia anak ya susah matur ya. Susah makanya monggo kita khidmah wonten majelis menika sing dereng gadah keturunan, mugi-mugi ndang gagi gadah keturunan. Ampun cilik ati ning gawe kang disregepi ngono wae nggih. Sing nang gawe disregepi ben dadi wis gawe bolak-balik kok sampai dibumi kabeh arep dadi. Yes, ditunggu terus mawon nggih. Napa Gus? Wis duwe jabatan iki. Anake dikon dikek jabatan iki. Kok mantune dikek jabatan iki. Kok sing nyekel dhuwit bagian mantu sing iki. Kabeh dicekep kabeh. Iku jenenge apa? Kemaruk kaya Fir'aun. Makane iku ya wis pokoke nggih bareng-bareng aja kemaruk. Wis dadi kepala desa ya anake aja didadekno sekretaris. Misale ngoten contone nggih. Kabeh didadekno kabeh ya kurang api. Kesane kaya Fir'aun. Saiki beres paneng jak selawatan sik dimainkan. Apa sholawat malam Senin ben wong-wong sing baru-baru ingat ya kita juga mempunyai sholawat malam Senin. Jenengan pun kertas dereng Bu. Dereng to nggih. Ora main-main ini Tuan Gus Salamah ya juga ngarang lagu sing judulnya malam Senin sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا صل وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا seminggu sepisan ayo podo majlisan ning tolibu salaman kang dadi sebutan majelis sholawat ngaji ngadong tur berkahan saking kanjeng Nabi Muhammad manusia pilihan salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا Ning majlisan ati sumpek dadi padang sumpek bojo rewel salim daiman ala padang salli wa sallim daiman ala padang wal ali wal
guri-guri koncone dijaki nggih. Dijak majlisan sing bapak-bapak, mas-mase bila perlu iki statusnya HP diiseni majlisan. Kaya Bapak Slamet iki duwe HP to ora? Nek HP diiseni WA to nggih. Wah, dijak. Diinfokan ora masalah, mau seminggu pisan mosok mergawe wae. Bengi bareng-bareng santai sorok-rokokan iso ngopi. Pun Mas Ii atau Pak Tayyib dikasih mic biar sodakoan atau apa diselingi sodakoan bersolawatan. Sing sana sepingan sana nggih. Tunggu kita tunggu ya. Sekali nggih. Alhamdulillah. Niku rombongan yang itu di sini iki wau. Iki wau namung yang Sedoso. Ya alhamdulillah. Asale wong telu saiki sedoso. Mriki kalian apa mrikine wau? Sepeda motor apa? Dipuruki Pak. Ya alhamdulillah. Pengen niat ngaji, kesel maku misalnya masih murugi Pak. Dungano kok Pak nggih muga lancar kali ini. Nggih. Terus pundi Guru Maria kesanipun dereng majlisan ngeten iki. Kapan nggih, mungkin saged istiqomah nggih nek boten halangan. Istiqomah sampun budal. Ibu kali putranya kan itu nonton rombongan jenengan nih. Kali tangga tombo, kali dereke. Nonton ya. Sinten sing nyukani info. Derek kula sing derek riyen. Oh nonton ya. Ketanya cocok penak suasananya yo santai nonton ya. Ora terlalu tegang misalnya nonton. Yo selawatan yo oleh ilmu nih ngaji nih nonton. Oh selawatan sama jenengan. Sapa sakit nopo monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Batin fil qulubi katawabiha afiyati abadani wa sifaiha wa nuril absari atila keranten jenengan winane pun nate sama tesike mutar winane ngajine pesan bab nopo Buku Maria. Minum leres yes. Di antara akhlakipun yang minum wis pundi unjuk? Duduk. Asa kayak bener kabeh ya. Pinter sama pinter wis. Kadang ora bisa pun. Dongaaken beresan kali jamaah. Assalamualaikum. Buku Maria. Gimana beresan jamaah ganteng. Mungkin saya jamaah dari menikah sakit rutin lah istiqomah sampai begini mengenai majlisan menikah. Anu puniki kosesan selalu sehat selalu rezeki. Saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panita. Oh, yo pani to nggih. Nggih. Alhamdulillah. Kula bae tak arep-arep Kang Tale ndi yo pani ra melu. Sinten Gus. Nggih, mugi-mugi dan enggal saras nggih. Amin. Dan ngeten iki lho Bapak Ibu nggih, masya sakit tapi bisa mengemeno hadir ngene Mas Lisan. Sing sehat wae ra gelem Bu, ora gelem budal lah. Ngaji apa niku lisan niku kuat pirang dina. Lah ngeten iki enten lho Pak, ngeten iki sing ngomong ngeten iki. Tapi kula boten napa-napa, kalian jenengan kompak, kita majlisan, kita sholawatan, kita ngaji ben ngalap barokah. Ngoten. Lebih sepidang sak mangke Yupani nggih. Nggih. Alhamdulillah. Moga-moga nggih terus pundi suasanipun Yupani jenengan derek majlis ngeten iki. Seneng apa bosen apa kapok? Seneng nggih. Muga-muga jengben saged mriki malih ya alon-alon yo saisite lampahe penggoncana anake ngoten. Foto Kang Tarif sing goncana malah ben mesra ngono. Keluarga berdua. Cocok iku. Alhamdulillah digendong Den Talib. Ya ngoten.
sok apa neh ngoten ya jalu gendong ra apa-apa. Nggih. Lah, suami yang bagi ngoten. Iku kudu bopong bojone ngoten ya. Alhamdulillah, semoga Kang Talib Yupani paling sehat, dohir batinan, Amin. saged istiqomah nggih. Pun Yupani selawatan saged jenengan selawatan. Saiki selawat napa? Sallallahu Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat ditutup, didongake golesan lan jamaah Tholibus Salamah yo namine. Muga-muga basa Jawa ora apa-apa wis. Muga-muga Pak Iksan. Muga Pak Iksan kula paring waras. Amin. Jamaah Baris. lancar, Lancar diri. amin. Wis lancar rezekine, lancar barokahne. Amin. Nggih pun ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masih di niki. Oh, ngeten nggih, monggo terserah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naminipun sinten? Nami kula Mbak Yaroh. Mbak Yaroh. Asli saking pundi Mbak Yaroh? Asli saking Tanggir, Pak. Gus. Saking Tanggir. Oh, ini itu lho. Garwane Mbah Wo, Gus. Mbah Wo nggih. Nggih. Alhamdulillah, Mas adem wis Mas ya Mbah Wo dereng mriki dengan mriki padha wae nggih. Tapi perlu ya dijak bareng-bareng. Nggih. Jadi sing lanang ya teko, sing wedok ya teko, cara ndedungane langsung kabeh satu jurusan ngoten nggih, men ora bendal dongane selawatan. Nggih. Pun pinten Mbak Yaroh? Saking mriki apa? Nembe. Hadir. Pekali niki, Gus. Pekali niki nggih alhamdulillah. Muga-muga Mbak Yaroh saged istiqomah nderek majelis. Amin, amin. Soalnya iki manfaate kanggo kula lan panjenengan lan kanca-kanca jamaah misalnya ngaten. Saged niku Mbak Yaroh napa selawatan saged mestine Mbah Wo. Insyaallah. Ah, monggo selawatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha illa yaumil akhirah. Oh nggih, sami ditungake pun. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh setiap malam senenipun dipun paringi barokah kang Gusti Allah. Amin. Lan mugi-mugi Gusti Iksan sekeluarga diparingi sehat walafiat. Amin. Terus nanti bayaran derek Mas Isan. Alhamdulillah, rasanya seneng Gus. Nggih, alhamdulillah. Wis muga-muga lancar sakabehane barokah sakabehane nggih. Amin. Lantaran sholawat Mas. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naminipun sinten Mbah jenengan? Kula Sabari, Sabari. racunipun. Oh, Mbak Sabari. Ini ya, dene ora ri ana Sabari, ning tangkir ora Sabari, ini ana sedikit Mbak Sabari. Pun pinten derek Mas sampeyan mriki. Nembe penggalih Gus. Lembe bengkalis, muga-muga Mbak Sabari saged istiqomah nggih. Nggih. Saran-saran dibaturi kanca-kanca niku ben semangat. Nggih. Ben tambah ganjaranipun, tambah pahalipun jenengan. Nggih. Rasanya terus putih kok balik nih. Maksudnya kiranya pun kok pengen malih nih rasanya terus putih. Banget remene semangat Remane. Gus. Alhamdulillah. Penak ya bebas di sorokoan, ngopi, keso yang ana mbok-mbokane, semoga santai. Santai sholawatan oleh pahala ana isine ngaos bisa ngoten. Yes, muga-muga Mbah Sabani istiqomah. Bila perlu koncone dijaki Mas Sabani nggih. Nggih, kula niki betul niki
pisangan kula macam. Alhamdulillah nggih. Terus kalau mandala kowe mau nggih nuduhno kesayangan dijak ning majlisan wis oleh ganjaran padha karo ganjarane wong sing tekon majlis tanpa berkurang sedikit pun. Ngomong-ngomong jenengan pun pinten urusanane Sabani? Kok nggih kula niki ingin boten Kalau titenane nggih lahir waktu napa? Waktu Zaman PKI. PKI atau waktu apa Gus? terusnya itu tahun swidak Tahun swidak ya. Kalau wong tangkir iki sing eling sapa zaman jenengan? Sing kemutan Januar, Mbah Kandah, Mbah Bayan Sungai, Mbah Sungai. itu dari kemutan. Oh, dereng kemutan nggih. Nggih, terus niki Bapak Ibu iki contoh nggih. Pinane hadir terus samangke manusane hadir malih karena apa ayem teng manah. Pancen leres nggih. Wong golek keayeman, wong golek tombo ati kok salah jalan ya ora bakal nemu keayeman. Sing bener wong pengen urip ayem atine asale ning kok kudu gregeten wae ana piring kudu nyaduk bojo piye cerewet wae misale ngono ya. Wong itu nek muring-muring kaya kirek mana iku ya Allah masyaallah upah-upahan bingung kabeh. Nah, solusine ben ayem manah panjenengan dijak majlisan. Sing bapak-bapak ibune dereng dugi dijak bareng-bareng. Kersane rumah tanggane lempeng. Ana sithik masalah ya wajar jenenge wong rumah tangga, tapi selalu ditoto. Terus niki kula yakin berkat selawat panjenengan kula ngenten niki nggih, majlis Tholiqus Salamah semakin hari semakin ditoto luar biasa. Anda sing nyukupi air minume, anda sing nyukupi mike, wes pokoknya jenengan hadir nonton apa nggih, mboten usah mikir napa-napa. Bila perlu pengen betoto ya nggih, monggo Mas. Monggo gitu. Selawatan sakit bahasa Bali sakit nggih. Sakit nggih. Monggo yes. Selawatan baca nggih. Mohon terserah wes. Mas, timpun. Sallallahu salamullah ala Tuhan Rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Ayo bareng-bareng kabeh. Tawakkalna bi bismillah wa billahi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Sampun ditutup ya. Diungan sik. Kusesan kontok-kontok jamaah. Iya, kusesan doa-doake mugi-mugi paring barokah. Amin. Niat ibadah. Amin. Kontok-kontok. Oke, konco-konco ini gadah laret diparingi laret soleh lan solehah. Amin. Terus Pon nggih. asal Tanggal pinten posonipun? Tanggal 8 kali tanggal 9 Dzulhijjah. Tanggal 8 naminipun napa niku poso Tarbiyah. Sing palanganipun dosa-dosa ingkang sampun kapupur setahun winginane niku dipun kawula dening Allah Subhanahu wa taala. Sisuke tanggal 9 dina Arafah poso dosa-dosa setahun ingkang kapupur lan dosa-dosa ingkang badhe kapungkus yang akan datang 1 tahun niku nggih badhe dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Makane menawi jenengan kok kodang andok ringan ora apa kerja berat, monggo sami-sami poso. Ibu-ibu nggih ngoten poso ngira-girus ngondoni sidengane Ramadan ora apa-apa. Pun niku. Sing paling terakhir nggih menika masalah sampai tanggal 11 nggih menika Idul Adha. Disunati yang ingkang mampu ingkang duwe kelonggaran nglampahi napa kurban nyembelih hewan. Terus disebut kanjeng Nabi mangkana lahu saatun sapa wong duwe kelonggaran. Dadi duwe kelonggaran iku ora duwe utang, terus duwe beras akeh, duwe salu sing cemupak, ora tangan duwite misalnya untuk duwe kelonggaran, mangkana lahu saatun malam itu nuli ora gelem berkorban, ora gelem nyembelih sapi, atau nyembelih wedhus, nyembelih kebo, atau nyembelih unta.
Walam yudohi fal yamut insya Yahudiya wa insya Nasrani yang moko wong mau sing duwe kelonggaran harta kok ora gelem berkorban mati milih Nasrani wong Kristen utawa mati milih wong Yahudi. Makane monggo sareng-sareng nggih misale duwe kelonggaran nggih kita lampahi ibadah kurban. Mbah iki nek kurban boros ombe nggih ya. Nah, ibu bareng-bareng nonton nggih. Menyambung informasi krono malam madisan konser sumber niku. Malam wis tanggal di botol nggih berarti nggih. Malam botol begini. Botol apa wae malam Senin masa awak dhewe madisan. Ya kurang anggol nggih. Kanca-kanca nggih takbiran. Jadi minggu depan malam Senin libur krono bodo besar Idul Adha menika. Bisa dipahami nggih yen para penggon wong price dino wae price satu kali. So malam Senin berikutnya kita mulai lagi. Terus hadis niku wau kula sembahkan tiyang kang gadah kelonggaran rezeki boten purun. Kurban mila wong mau diancam matine Yahudi utawa matine dadi wong Nasrani. Hewan ingkang saged dipun kangge kurban niki napa? Ya kados lumahe kula semrapi nggih, wedhus, sapi, utawa unta, utawa kebu. Liyane kuda enggak boleh ya. Kudune nek ning kene Indonesia berarti kebu apa? Kebu misalnya kebu, utawa sapi, utawa kambing. Nek wedhus kanggo wong siji, terus nek sapi kanggo tiyang pinten? Tiyang pitu. Lho Gus, kemudian anakku genane njaluk urukan Gus. Nek sekolahan kanggo kegiatan jadi dulu kurban. Urunane piro Jong? 20.000-an kanggo sak kelas. Iku dadine ora kurban tapi mayoran. Wis pokoke ngelatih ngoten nggih. Ngelatih dadi mayoran. Soale apa? Wedhus siji kok dienggo sak kelas. Ya meteng-meteng wedhuse ra kuat to yo ya. Wong sapi ra kuat kok nggo ngati yo sak kelas misale kok wedhus siji yo. Sifate nggo nglatih nggo mayoran. Iki kados tiyang ingkang pejah misalnya kemudian naik pengen korban itu ya betul dados korban dadine sedekah. Jadi korban kangge tiyang ingkang masih hidup masih gesang. Maka saged dimengerti nggih terus macam ya perkembangan pendidikan, kelatih, empati, momen-momen Idul Adha ya urungan juga korban. Ada belum memenuhi korban ngomong wedhus siji di ngomong sak kelas ya ora masuk niku. Daging korban jenengan sing sae ana daging akikah, daging korban sing sae mentah. Ngoten yo nggih Bapak-bapak sing dadi panitia. Kamu sing dadi panitia misalnya sing itu dimasak Pak RT ya sing apik nek jenenge korban iku dindung mentah nggo sak pringkir nggo pinggir mentah. Tapi nek akikah swaliane nek akikah itu dindung dengan kondisi mateng. Masa ya sing manis-manis kersane tafaulan anake mbek wajahe masuk ireng yo manis api-api ngoten nggih. Aja mbok sate, akikah di sate yo keren yo pedesen yo. Kosong dadi nanae malan kok. Akikah di sate. Dimasak apa jenenge namine lek napa? Masak legi yo sing masak apa ya? Di semur ngoten niku nggih. Pun samangke itu nggih ngaos. Setengah sedoso ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Dibawa nggih Fatihah. Besok nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasan Masudi wa ila Ibu Nyaminem Bapak Yat Maharjo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimah ta'ala wa nafa'ana bihi wa qulubi bidarani amin. Adabun naumi. Jadi cocok bare ya. Sadurunge kenane
ada makan, mangan, bermangan ngombe, saiki bar ngombe turu. Lah kok cocok nek usul ya. Kenane makan, adapi mangan, bermangan adapi ngunjuk, minum. Saiki kok ada pun naumi. Penak jenenge wong bengi nek wetenge lesu turu kok resik katanya golek-golek plok-plokan. Aku bingung ngoten iki weteng lesu ya ora anak turune. Bismillahirrahmanirrahim. Adabun naumi utawi iki nerangke tata kramane etikane film turu. Iya utawi anau, iya utawi adabun naum, adabe nape turu iku ayat tohara yen to sesuci sapa wong minal hadasi saking hadas. Baik hadas kecil maupun hadas besar. Bu jenengan badhe tilem diusahake sesuci riyin nggih bawa barang nggih sesuci wudu ya wudu. Umpama wis kumpul bojo nek isih kuat ya adus ngoten ya. Wong iki hadas kena hadas asghar cilik ana hadas akbar gede. Tapi rata-rata ya anyepun ya pipi ya. Wis iso subuh wae wayah gede ngoten niku. Terus badhe tilem nek saged jenengan berwudu. Terus wa nama ala jambi al aimani wa nama lan yen to sare to turu sapa wong ala jambi ngatasé lambunge wong al aimani kang tengen. Nek turu dikon miring nganan. Jadi dokter ngoten iki sampean saged tanggone dokter iki atau bidan khususi ning kitabe gosesan kok kitabe nerangna nek turu kon miring meneng kene apa to? Kok ora miring ngiwa. Sepengetahuan kula nek miring nganan menika jare cara lambunge pas nggone bawah posisi lambung kula panjenengan posisi di bawah mboten gantung. Tapi nek miring ngiwa iku lambung ada makan nggone atas berarti gantung. Cara nyelape abot ngono ya, cara nyelape abot berat bebanipun. Tapi nek miring nganan ngoten iki lambunge boten menahan beban ringan soalnya langsung nempel tenggone alas. Mustaqbil kiblati hale madhep kiblat. Ya persis kaya wong diujur ngalor ning ngetan itu nggih. Mujur ngalor madhep miring madhep ngulon. Pancen wong tilem niku mati kecil to nggih. Wong tilem mati kecil. Mati besar ya ning marang ngetan niku mati besar iku. Nah, jeling-eling disoleh nggih, nek saged wudu riyin. Resik wudu, kemudian mujur ngalor gitu sirahe ning lor, terus miring nganan madhep ngulon. Mustaqbilal kiblat iki hale madhep kiblat. Terus wa ayat sudah binomi rohata badanihi. Nah niki jenengan badhe sare wong turu iku perkara mubah. Mubah iku buku turu ya kena, ora ya kena, ora ana tatrapan dosa ganjaran boten nggih. Perkara mubah kados minum iku perkara mubah. Ora ana tatrapan nek ngombe oleh ganjaran ora ngombe dosa boten. Tergantung tiyang sing ngunjuk. Tilem nggih ngoten. Tilem jenengan nek tilem wa ayat sudah lan yen to nejo saka wong binawi lawan turune wong rohata badani ing istirahat badani wong diistirahatno. Tujuannya apa kok istirahat? Biar supaya kuat sapa wong atau badane wong mau kuat alal ibadah ing ngatasi ibadah. Pancen wong kudu duwe waktu kangge film, kangge aktivitas ngoten lho nggih. Ane wong kok aku Gus rong dina ra turu iki, iku ora jaduk jeneng sampean ora apik, malah lara dhewe. Rusak awake dhewe. Lah dororo wala diroro hadisipun. Ora oleh nyakiti ning awake dhewe, ora oleh nyakiti ning wong liya. Dadi organ tubuh kula panjenengan butuh istirahat, nggih. Nek istirahatnya cukup, berarti kok kanggo ibadah ya kuat. Kadang nek wong sedina blek sampe bengi ora turu. Kok turu-turu pas jam 10 atau jam 09 dina Jumat pisan. Ya akhire bablas ora Jumatan, malah ora iso ibadah. Makane waktu 24 jam iku sing sae nggih 8 jam kangge tilem. Iku wae nek mbok sampean kalkulasi nggih, umpamane wong iku sedina turune 8 jam.
Terus tahun berapa hari? 360 hari. 360 hari kali 8 berapa jam itu? Terus tahun sampai usia 50 tahun. Ini kira-kira awak diturunnya pirang jam ya? Berjam-jam uripe. Dikira wae wis saiki banget ya. Nggo sholat tadi paling ya 3 menit, 4 menit, pol-pole 5 menit ya. Sesuai malah ambiar pikirannya ora karuan. Nggih. Tujuannya wong tilem supaya badanipun kuat kanggo ngibadah. Nek niate ngoten niku, duwe sejo ngoten niku ya bakalan oleh pahala. Soale perkara mubah, piyambake tilem niku diniati kanggo nguatno ibadah. Kados kula maem kanggo kekuatan awak dhewe ben oleh kekuatan nggo nglampahi ibadah. Akhire maeme oleh pahala. Liyaku ala ibadah. Terus wa ayat kalau Allah Ta'ala indah nomi. Wa ayat kalau ya lanjut kalau zikir sapa wong Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala indah nomi indah nalikane arep turune wong. Terus wa daya dotilan indah sause tangine wong saking tilem. Menjelang tilem wis bu ngoten niku nggih miring ya tangane nyetor tasbih bisa zikir. Sak senengane sama dikir apa sallallahu Muhammad sallallahu apa astagfirullah bebas sepenting dikir ngoten. Terus tangi turu nggih ngoten dipun sunahaken dipun kancan adab nabi kan dikir. Adapun mengenai bacaan ini berdasarkan bahwa karena teman-teman ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ida akhoda marja'u Ida akhoda indah melakani ngalap sapa kanjeng Nabi marja'u gon turune kanjeng Nabi minal laili saking wengi wa doa Ida akhoda ketika mapan sare kanjeng Nabi wa doa mongko nyelehake sapa kanjeng Nabi ya dawu ing tangane kanjeng Nabi tahta khoti ing dalem isa-isare pipine kanjeng Nabi. Nah niki contoh kanjeng Nabi nek ora bantalan empuh Bapak nggih, bantalan tangan, wa doa tangannya disalahkan ning isare pipi. Alias bantalan tangan, masyaallah. Apa dhewe sprint betan. Bantal yo wongku bisa. Samangke rata-rata sprint bet to nggih, kasur wis ora usum. Saiki wong golek gawe kasur ora isih ora eneng kok saiki. Saya amin ya, amin bisa kalau gawe kasur ya. Rata-rata sprint betan. Dan ini jenengan ngemerapi nek kanjeng Nabi nek tilem wa doa ya jauh kata khodi. Astane didekek ning ngisore pipi kananipun kanjeng Nabi. Supaya nuli donga sapa kanjeng Nabi. Ketika pun bantalan tangan kanjeng Nabi donga, Allahumma bismika ahya wa amut. Allahumma duh Gusti Allah bismika kelawan asma panjenengan ahya urip sapa aku sapa ingsun wa amut lan mati sapa ingsun. Ya Allah, atas namamu urip lan matiku tak gantungno. Aku mbok paring mati yo mati, urip yo urip iki dungane ketika mau tidur. Ahya urip sapa ingsun wa amut lan mati sapa ingsun. Jadi wong ku ora duwe kepastian. Jenengan film ora duwe kepastian sesuk tani apa ora? Ora duwe kepastian. Tergantung Gusti Allah. Bismika ahya wa amutu. Salajengipun wa ida istaqolo. Lan ing dalem nalikane tangi sapa kanjeng Nabi kala ngendika sapa Nabi, alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah segala puji bagi Allah, matur suwun Gusti Allah alladzi ahyana ingkang sampun maringi uripku urip kula badama amanana ing dalem sause oleh matani sapa Allah nak ing kita wa ilaihi iku maring Allah an-nusur utawi gumelar bali. Terus matur suwun Gusti Allah ingkang sampun maringi gesang kula. Gek wau pun kula mati wong tilem iku mati kecil ngoten nggih, mati kecil. Terus wa ilahi an-nusur. Nggih niku segede mugi-mugi ada manfaate nek pun sampun mangertos adabe tilem, adabe maem, adabe minum, monggo sak mampune nggih dilampahi. Nek ana kancane urusan lakoni, ya sampean aja koyoki. Mungkin kancane lagi iso nerapno bismillah sih. Adapun agama yang lain niku dereng saged dilampahi.
Aku dhewe jadang sosok ya lali ngoten nggih. Pokoke selalu berusaha menjadi baik kados simbolipun naminipun apa niku niki. Alhamdulillah niki wis digawe banner kita ganteng lah mangke nggih. Kaya koncone ya. Kaya koncone wisan. Thalibus salamah, selalu mencari keselamatan. Terus kula panjenengan ora mboten pareng. Aku sing paling bener iki. Aku anake kiai, aku anake sunan, aku keturunan Kanjeng Nabi, ora oleh mengklaim semacam itu. Orang tersebut harus selalu senantiasa mencari keselamatan. Yo mungkin sak mangke giat awak dhewe bener. Sesuk kadang lali. Ngoten to nggih. Pun iku mugi-mugi enten manfaate nggih. Semoga sekak mangke istighfaran terus bisanipun kaum muslimin. Astagfirullah رد البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا Lillahi wa
paling ngono. Mungkin sak sampunipun selawat, maos piyambak nggih terus biasanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan tusina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha ila darajat wa tuballighuna biha asral khayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ya Allah, Allahumma sallimna wa sallim ikhwanina wa sallim ustadina wa sallim talamidana wa sallim mimma sa'ili tulisun ma'adabika astaghfirullah ya Allah. Astaghfirullah ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, la tu'akhidhna in nasina ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfir lana ya Allah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa ibadik. Allahumma jalla hadil qaryata qaryah mubarakah ila yaumil qiyamah. Allahumma inna nas'aluka sihah wal afiyah wa husnul akhlaq. Allahumma tahqulu bana futur arifin. Allahumma salimna min adzabid dunya wal akhirah. Allahumma irham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ikti hawaija ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna min khiyari ummati sayyidina Muhammad bi jahi sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Matur sembah nuwun ugi pun nabi pangapunten mbok meningaken tutur kata kula. Lan mbok menawi pengen jagung-jagung monggo mungkin selawatane satu kali nggih. Selawat satu kali lagunipun mungkin jagung-jagung monggo nek boten gadah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada fil bilad Jalla
Jadi bocah yang urip ayo ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah risalata kalimata ila wajhul ilahi salatan kalimatan ila wajhul ilahi Serupu mano Siro kenyang sono lan oleh ayun mono seluku mano Siro kenyang sono lan oleh ayun mono Yurip ayo ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah risalata kalimata ila wajhul ilahi salatan kalimatan ila wajhul ilahi ومن صلى عليه خير من ربه المجيب الروح